Ojo lali lur, like, comment, lan subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi dzakiri man dzakara wa syakiri man syakara wa nasiri man istansara. Asyhadu an la ilaha illallah wahdah la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim wa barik wa tarham ala habibika wa rasulika sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. A'udhu billahi sami'il alimi minas syaitanir rajim. Wallazina amanu wa taba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min syai' kullu mri'in bima kasaba rahin. Wa qala Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man rabba saghiran hatta yastati'a bismillahirrahmanirrahim dakhala al-jannah. Al-hadis kama qala. Wa qala Saiful Jawi Burhanuddin Irom Gowarsito, gerana kungelingono menawa semben tanah Jawa iki wis kalungan wesi, ana kereta tanpa turangga, ana baita iso ngumbul ning awang-awang. Minoyen wis mengguno, gerana ku akeh menungso padha pengin nurip mulya tanpa makarya. Wanudya padha wani metu bengi, bapak lali anak, anak lali bapak, kali lang kedunge pasar ilang ku mandange, wong bener tenger tenger, wong salah bunga bunga. Amma ba'du, kunjuk dumateng resanipun para sepuh, para kiai, para ibu-ibu nyai, tokoh masyarakat, tokoh agama, ingkang kawula taklimi saha kawula dherek.
Utaminipun dumateng panjenenganipun Romo Yai Sulasmo. Ugi para yai para sepuh ingkang minulya. Dumateng ngersanipun kanca-kanca pengurus NU sami ugi saking Suriah utawi Tanbidiyah. Jajaran pengurus Muslimat Fatayat. Kanca-kanca Ansor, kanca-kanca Banser Ibnu BPNU. Utaminipun malih Bapak Kepala Desa ugi kanca-kanca perangkat, kanca-kanca BPD, kanca-kanca LPMD, Pak RT, Pak RW. Kanca-kanca pengurus yayasan. Ugi ingkang kawula mulyakaken Al-Karim Al-Ah Abdul Munib ingkang sampun paring kathah dawuh tentang kemadrasahan ingkang ugi kawula tadi. Bapak Kepala Madrasah sami ugi saking MI Madrasah Diniyah ugi saking RA. Sedaya ingkang kawula takdimi, kawula hormati Bapak Ibu Asatidz Ustazah. Ingkang dalu niki ngawontenaken haflah akhir sana. Ingkang ugi istiqomah nyelenggaraake kegiatan tarbiyah wa taklim. Mulang-mulang andidik putra-putri kula panjenengan sami. Mugi-mugi anggenipun mujal murung para kiai dipun ridani dening Gusti Allah. Sehingga anggenipun sinau ngaji putra-putri kula jenengan wonten mriki pinaringan ilmu ingkang manfaat saha barokah. Sehingga ing tembe bocah-bocah niki wau kabeh ing tembe dadoso generasi ingkang solihina soliha. Bocah ingkang saged ngademno ati ngademno mripat. Bocah ingkang saged mikul dhuwur mendhem jero tumrap tiyang sepuh kekalih saha leluhure. Bocah-bocah ingkang saged madangi desane, madangi masyarakate. Sumrambah dhateng sedaya anak putu kula panjenengan sami amin wa huma. Amin. Amin wa huma. Amin. Ngeten niki swara kula jelas nggih. Alhamdulillah. Ekonomi aja gede-gede kan. Kulo niku yang pun rada mapan jenengan ben krungu ngoten nggih. Mawane ada adem-adem bisa ngene iki. Dene cara iki barang ombenan ora sak mene kae. Wene kanca-kanca panitia matur suwun sangat kebocahe gedene sak ini ngombenan jejer. Semoga-moga sedakwane kabeh niki ditampi Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin. Kula nderek bingih niki Pak Munik saged sowan wonten ing ngersane dulur-dulur Huyangan. Nggih. Jeneng kok apike ngono. Huyangan. Desane jenenge Tanggul. Tanggul iku. Tanggul. Angin niku barat, insyaallah orang arah masuk. Amin. Masuk angin niku macam-macam, nek cara Pak Munik bau, ora kok ragane tok. Tapi mungkin jeroane akale dawuh Pak Ibu. Bape ora mboten lho akale iso 12 ora ana tanggul. Nggih napa ta? Yang tercemar sing tercampur sing masuk angin mungkin nanti gawe wis ora koyo mbah-mbahe biyen. Tahlilan nek kadang ora gel. Nah, mereka isi usum tahlilan ya. Berokohan isi usum. Kirim dungu ke usum. Alhamdulillah. Cocok kalau jemini desanya Tanggul. Berarti Tanggul didamjangi ben orang masuk angin terus digai wedang jahe. Diguyang wedang jahe. Alhamdulillah. Kulon dari bunga, sedaya sami rawuh mau dapet orang kok anak itu.
Tapi bapak ibu wali santri sak mbah mbae blek tumplek teko nang mriki. Sami rawuh sami hadir kanthi keadaan seger kuarasa. Sami rawuh kanthi beto tetepipun nikmati mansoho Islam. Kula nderek ndonga muga-muga imane awak dhewe Islam iki terus saged digembul. Ngantos mangke sowan wonten ngersanipun Gusti Allah. Sawayah-wayah sowan. Sawayah-wayah kapundhut muga-muga sowan kapundhut dalam keadaan husnul khotimah. Kula nderek ndonga muga-muga sing teko iki kabeh paringi panjang umure. Paringi solih solihah anak turune. Jembar gampang rezekine. Podho beres kabeh utange. Iki ya penting. Kabeh bar panen kabeh nggih. Enggak nggih wae. Allahumma shalli ala Muhammad. Lalajengipun sedaya ingkang rawuh niki kula dherekake ngaturake selawat salam kunjung katur dumateng baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kula jenengan mangertosi kesaenan niku kanggone guru iso salat sembahyang maca Quran biyen nalik juarai turutan kanggone guru. Guru niku nek dunggahno neh mangke ngene guru. Weh. Dunggah nomale mangke terus lak ngene guru. Mangke nek dunggahno terus jebul ora ana sumber lintu kejawi priyantun agung niku. Senajan kula jenengan mboten panggih priyantune, nggih Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mula wong-wong engko santri-santri kae ora ngarah ninggal. Ora wani ninggal ate ora Fatihah, ora tawasulan. Ape apa ya ilahan droti. Niku jane sing metuk ora kok mung ngawake tok kumpul ning halaman mriki. Yayasan apa niki namine? Nurul awake petuk ragane ya oleh kotakan oleh jaminan. Tapi mergo dilambari tresno Kanjeng Nabi, Fatihah tawasulan iki sak ruh luwe ruhanine padha nyambung ning gene gurune, guru nangke gene guru ngantos Kanjeng ngonton niki Mbah Lasno nggih. Mbah Lasno kok seneng ngene. Mbah Lasno ya kraoso biyen kawit nol kudu sing sapon-sapon sing babat nggih Mbah Lasno to nggih. Nggih. Iki kraoso saiki wong anjene dawuhe Kanjeng Rasul, al arwahu junudun mujannadah. Roh iku kaya tentara sing senenge grombol-grombol. Sing apik ya ora apik, sing ala ya ora. Allah lho ngeten iki kula nderek ndonga muga-muga ngantos mangke dinten kiamat kumpul teng swargane Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin. Amin Allahumma. Amin. Nyawang Ka'bah oleh ganjaran. Buyangan dijajal kabeh jabi oleh ganjaran. Lah iki ketinggal sing pinggir nggih. Sing ibu-ibu ketinggal mriko. Tinggal ya? Anjene krosine rondo andes. Nyawang Ka'bah oleh ganjaran. Nyawang Quran oleh ganjaran. Nyawang wong tuwa oleh ganjaran. Nyawang ki nyawang tok iku nek perkara apik ya oleh kan. Allahul kafi rabbuna wasadnal wajadnal ligulin afanal kafi alhamdulillah hasbunallah ni'mal maula wa ni'mal nasir hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir sallallahu
Liga Internasional. Jamanipun Syekh Abdul Qadir Jilani, kula tak cerita-cerita mawon nggih. Wau Pak Kepala Sekolah nyambutin pun Pak Pengawas Mendo Madrasah. Kula tak cerita-cerita sing benah-benah sing gampang-gampang. Jamanipun Syekh Abdul Qadir Jilani, ada seorang yang meninggal enjing kabundut bakda duhur dipun kubur. Bareng dikubur, wong-wong sing mendem padha wangsul padha muleh. Mayit iki jerit-jerit. Ngantos dalu mari mayit iki sambat-sambat teng jero kuburan. Ora ana wong padha wani metu jaman siyen iku, jaman Syekh Abdul Qadir sak menduwur. Niku seksa langsung diketokno. Kramate para wali nggih ketok ngejeng. Nek ana musibah, wong langgar syariat gedhe, dosa-dosa gedhe, siksane langsung diketok ketokno. Indonesia termasuk lumung. Wingi 2 tahun, 3 tahun wong gak dipaksa nganggo napa niku? Masker to kemana? Ono gak wis gerang-gerang. Padahal sian niku sing kemanaan nek ora sapi wedhus. Nggih napa mboten? Nggih. Lah guri-guri sing dikemana iku wong sing duwe sapi, sing duwe wedhus. Jane deleng no Gusti Allah to lho. Belai musibah iku bakal teko. Iku ya sebab dosa-dosane manungsa. Saiki masker kemana ini soleh dicoplok genti sapi ini sing kena penyakit. Tapi muga-muga ora sampe guyangan tanggulangin amin Allahumma. Niki pepeling aja dluru aja mbok terus-terus noleh mung lakoni ngono kae. Iki nek mbok terusno urip iku tambah angel. Sebabane kok pating celodat kaya anggota DPR ngene. Ngantos dalu mayat sing dikubur jerit-jerit wong sak kampung bocah-bocah cilik mboten wantun medal. Akhire tokoh-tokoh agama sampai tokoh desa niku nglumpuk karebasan. Wis ayo jal ditilik neh didongakno ditandilno. Kiai satu donga jerite tambah banter. Doa yang kedua bar didongani jerite tambah ban. Wong sak kampung padha bingung barang bingung akhire rembukan neh. Lho nek ana bingung-bingung sing saya lak nglumpuk rembukan to nggih. Ora kok mlaku dhewe dhewe. Unsur desa ana Pak Inggi, Mbah Inggi perangkat bijak kumpul tokoh agama kumpul tokoh masyarakat kumpul tokoh pemuda nggih Bu. Iki solusine bagaimana? Oleh solusi wis mergo duwe yo mebes kabeh. Saiki ayo padha sowan Syekh Abdul Qadir Jailani. Wis akhire utusan dari desa niku sowan teng daleme Syekh Abdul Qadir Jailani. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dimanggake, dipinarake. Matur, Syekh. Sepindah silaturahmi kaping kalih badhe matur. Niki teng desa wonten musibah wonten tiyang siang dikubur ngantos sak mangke jerit-jerit sambat-sambat mboten lerep-lerep. Syekh Abdul Qadir Jailani dawuh. Lah karepem piye padha rene mbok jenengan ndongakno Syekh niki ben mboten dados musibah. Mboten dados aibe desa. Disuni donga ngoten niku Syekh Abdul Qadir Jailani jawane ngoten. Wonge sing mati ku tau ngaji karo aku to ora. Nek wonge dhisik-dhisik tau ngaji karo aku, senajan ping pisan wae tak dijani tak donga. Tapi nek wonge ora tau ngaji, aku moh doa. Mono ku malah gegen terus karo ngombe wae. Dengan ini nak rati jipi sehingga wibarnya nak jauh
wedangku ora diombe ya ngono ta nggih. Nggih. Nek niki wong ya ngincer duwe ora ya. Lah nek duwe omong kan ya alhamdulillah. Wedangku lho ngenten iki ya nyeneng nopo. Dadi ngaji ku ya ora dalil barang wong urip ora dalil tok. Nyeneng nopo wong ku ya ganjaran. Allahumma shalli ala Muhammad. Dijawab kali tokoh-tokoh wong anjene wong ora tau ngaji nyuwun sewu seh. Wah, ngene iki mboten nanti nderek ngaji kali jeneng. Nek ora aku ya mah, Nduk. Iki wong e sedih. Piye ya iki nek sampe pirang-pirang taun njerit-jerit tak wong ora wani metu omah. Akhire utusan iki matur ngeten lho, seh. Senajan tiyange mboten nate ngaji kali jenengan, tapi santri-santri jenengan iku anggere budal ngaji numpak jaran niku tengen jenengan. Wong ngene iki ning gawangan bloku akeh temen santrine dul mundur jae lah. Nek musim ketiga bledok padha mabul-mabul. Nyawang santrine jenengan sing padha numpak jaran niku wong e awake bleblek. Bledok, apa bledok ora goyangan. Aku sing terbul-terbul. Dawuh sing Abdul Qadir, oh dadi wong ya tau nek bleduke wong sing ngaji. Wis nek ngono tak do. Nah, no bareng pun ditungake si Abdul Qadir jalani, wancene wali kekasih alhamdulillah lerep kok wis ora jerit-jerit. Iku kena bleduk wae didungakno gampang ditampa. Gampang dijabahi Gusti. Lu meneh nek ana ngaji nek padha gelem bu. Lu gampang. Dene ngantang leti para sepuh. Wong nek ora tau salat, ora tau ngaji, ora tau ibadah, dikirimi doma iku menggeh meng. Iki dene kan ablek no sapi, kok belekan sapi tambah ngene-ngene. Mane ngaji niku penting. Lari-lari yo sekolah, ngoten nggih. Bapak mbok sampai mati tetep melok nah. Allahumma sholli ala Muhammad. Iki zaman-zaman maju melok kuning kabeh udah kademen kowe kuning maju wis pegel ya kuning ju ngono nggih iki apa soteng iki wong saiki pinter-pinter ana ngaji apa soteng ngaplok nek kita sing lekake dhek oleh du nggih mbah aku mbok dibagi mbah ora wong sing ngotot kene sing oleh duit kok ono oh, ngono maksud ala Muhammad. Mana nyoteng-nyoteng ku kondo. Iki zaman-zaman maju. Jumono. Ake uang podo kleru. Itu turing guyah. Dikandani ngejak batu sholatullah ala toha sholatullah salamullah ala yasin iki zaman masa kini ini ake uang podo lali iki zaman masa gini masjid langgar podo iki sepi napa rejo nantora alhamdulillah guyangan dilawat masjid rejo langgar rejo madrasah rejo alhamdulillah kono-kono ngene iki kita kono-kono ora wong dene jarang-jarang bocah ngaji si padha gandrung HP ti ile terlane napa? Ape. Ape wong ngene ngaji kono ya ngene.
Masih foto, barang anak foto. Aku rawan di senom. Ada ni kan? Jawabannya sih kompak, angger kompak aji ni kalau enggak suwe, angger ada. Jawabannya paling gerem tak berani ngerawus. Jarang-jarang bocah ngaji, podo gandrung HP TV. Jarang-jarang sing tua ngaji, bar magrib prek nyetel TV. Ini yang mana? Ini lah sing ini, bar magrib prek budal ngopi. Dolatullah ala doha salatullah salamullah ala yasin habibillah Muhammad. Bapak ibu panjenenganipun Imam Ghazali dawuhaken innal hikmata tazidu syarifa sarofan wa tarfa'ul mamluka hatta yudrika madarikal muluk. Ini kalau bahasa ini wong buyangan wong benar-benar setuhune hikmah. Hikmah ini wonten sing maknani ilmu hadis, wonten sing maknani paham ilmu agama, ono sing maknani hikmah itu meneh-meneh nek wong Indonesia khususnya nek wong Jawa itu dari hikmah ilmu suwuk, ilmu apa? Suwuk. Kowe mondok belajar apa oleh ning Banten ilmu hikmah. Jadi ilmu suwuk. Sing digarpane kene iki ilmu agama. Berarti ya tepat semulane madrasah. Lho dari lembagane jenenge madrasah. Lah ning opakmu ning yo kepala madrasah. Ora kok kepala sekolah. Padha to ora padha. Halo. Halo. Ilmu agama iku iso dadekno wong sing mulya tambah dadi mulya. Ora ngandel templekno ning dhewe lak dadi mulya. Ning ngaji ngono bakul kapal-kapalan. Bakul kapal-kapalan entek-entek dadi bak iku lho. Iku ana bakul akeh ning kono. Ana bakul. Ya mene wong anjene golek rezeki halal wayah ana kegiatan haflah bakulan. Tapi nek ning omah nang iso mimpin yasin mimpin tahlil bakul yo mulya. Nggih to, nggih? Nggih. Ora nyolong. Sing elek kuwi nyolong. Bakul nek bengi, dan nek pas malam Jumat apa dhek ning omah mimpin tahlil jamaah tahlil tambah mulya. Pak ini jabatan mulya. Nggih to, nggih? Nggih. Dadi petinggi yo. Gune sapa Mbah Hinggi. Mulya to nggih? Nggih. Jajan Mbah Hinggi nek iso mulang turutan. Oh nek bar magrib Pak Hinggi mulang turutan. Tangga-tanggane bok bulak kabeh mulai kadang digawani jajan. Jadi petinggi mulya iso mulang ngaji tambah mulya. Oh petinggi nang esuk ngimami subuh tambah mulya. Ya. Orang anggur vaksin wae. Orang apa anggur pak? Pelan ilmu agama aku ditemblak nol sopo wae wonge tambah mulya. Dawe wau pak kepala madrasah tumben ana dadi dokter, dadi tentara, dadi mbah, dadi dokter. Kok wis terhormat lho nggih. Dokter dadak iso mulang ngaji taklim. Halo. Aslun nai hada utawi gigi hamar rangage suwici. Dokter kok iso ngaji tambah mul? Ono TNI tugas Babinsa, Babinka. Ip. Ono polisi nang iso. Iroah, singgungah sama pak polisi. Uripe tambah mul? Jadi polisi terhormat iso ngaji tambah terhormat. Dawe Imam Ghazali orang ngono tok wong ku nek duwe ilmu. Ilmu sing duweni ku iso ngangkat al mamluka buruh kalah kuli lalah. Paribasan lah kathah nggih wong buyangan mungkin ana buruh tani wonten bapak ibu buruh tani. Wonten nggih. Ana sing nguli, ketoke lak asor to nggih ketoke.
tapi duwe anak ning madrasah, duwe anak ning pondok. Ngerti ilmu agama, pake kuwi lalah buruh lalah pak mboke. Kok delok anak-anak lah dadi wong sing mul. Sapa sing angkat iki? Gusti. Sebabe apa? Ngerti ilmu agama. Sing repot kok ngenten, pak mboke wis ora genah, anake ya ora genah. Jaluk anak solid solid, yang, halo, melani dandan ni orang kau anak etok sing sekolah. Yuk pak boh bareng ni nontar melok budal ngaji, nontar hilan dia budal tak, kalau yasinan dia melok ya. Syukur kau orang rezeki berpanen jagung regani kalau ngebu, you know, patang aku. Gue salah kareng garap, kareng melok tuku tegal ya kareng ngebek. Tegal ni wong kawak kabur ni barpanan ni undang tanggam berokoan yasinan tah. Lu si kono kono lak melok bunga. Tegal kareng garap, sawah kareng garap, rumah kareng ngepek berokoan lepok mohon atau ragu. Allah mazalah lah mohon. Baris yang itu zaman Sayyidina Ali wonten tiang soan gitu. Sayyidina Ali pulau soan. Ana apa urip kula wae tambah angel kabeh rezeki yo rupet rezeki kula napa rupet dijawab kali Sayyidina Ali ngeten rezeki mu angel e Kang kowe iku ndak biasa hal taktub bigo lamin makbutin sampanku nek nulis ndak nganggo pulpen sing dibundeli dhuure donya Jawa iki nek diakal mboten kenging pa iki amune tapi niki sing dawuh Sayyidina nulis yang gue pulpen sing dibundeli gue gari rezeki ini rupak rezeki ini alamnya ini sesok-sesok apa ibu guru nulis pulpen ini ya cok coplok cok mariangel nomor kali betul ya gue pulpen gue betul nanti gue taleni duh rezeki kok seret angel terusnya hal tamsud bimustin maksurin sampai itu gak biasa jungkasan jungkasan itu cara nori cara ini apa? Guyangan itu ini gak boleh jungkatan ya? Sisiran kalau hengkeh sisiran gak gue itu biasa jungkatan surenan nganggu suri sing untungnya protol pro apa hubungannya rezeki karo jungkat suri sing protol? Ternyata dawe Sayyidina Ali suri jungkat sing protol kuwi gare rezeki ini aneh mbok ndel yo monggo ora yo ora apa iki ora Quran. Halo. Tapi kebiasaan yang tidak baik menjungkatkan orang jungkat sing protol pro. Nomor 3 dawe Sayyidina Ali mboten jungkat kula ampe-ampe hal tamsi amamaman gua akbaru mingkasinan gue nulis pulpen mbok bundeli ora sudah temprotol ora tapi rezeki mangel ndak gue itu biasa melaku di si wong sing luweh tua halo ono wong sing luweh sepuh mbok serenteng laku egal-egal ning arepe ini ono turahmu lagi wong Jawa itu ada apa di si wong gak derek lampu mbak ngapain lagi? Iki hubungannya kalih toto kro ampun biar sih ngedari jenengan sholat wudhu bisa moco turutan Quran bisa kahlian itu sih tentang beriki ya bisa apa namun itu? Mbah Lasno Mbah Jai Sinde? Bisa aiku Mbah Lasno bisa sholat Mbah Lasno bisa tahlilan Mbah Lasno saya kiai lada sulonnya undangan paling mungkin setengah jam ya mulai umbenannya papat siji loro telu lho ini penting jauhnya Mbah Yai Hamid Pasuruan yang pengen ure pembarokah kiai sini dusun ning RT ning desa diri-diri itu lo mulyakno senajane kalau kiai ngejoba mbok gawek nowe paham mergo petuk kiai kon jaba paling sak jam ngaji wis ban paling kowe ngaji apa wah pokoke nguyu-nguyu ngono ta karo ngaji sak niki ngaji kuwi ora lucu ora banyak ditinggalmu kene ya ngono padahal
jenengan sing pokok isa dus jinabat atau sapa? Sing marahi sinten? Balas nggih. Allahumma sholli ala hadzal akbari fardhol lillahi. Iki sama nek ora iso niat ngono ayo kaya kebusa. Tapi itu jenengan nggih nanti nggih nambah rasmo wedang papat ngene iki. Wong kiai kon jowo wedange papat tumbenane. Ono ana kopine kadang nek mulih sik digawani ber. Yo kadang lho Pak. Oh ngaji nek ngono-ngono biasa nih ngono. Ngaji kok ngiling no orang, kok ngiling no. Jadi biasa nih ngono, boh kerdus kerdus, gue nggak ngerti bangun ini. Boh kerdus, boh ngompong, ini dia nyarang. Iya ini gue bolo toh raya. Lo bersyukur Allah Muhammad. Iya, ini yang mulai tiga wak nober. Mbak Lasma mau ini dicanggih kerdus ke orang. Duh, mau tadi ke jombo, ya kemenang gak aku ini? Oh, ini kia ikon jombo, ini ngurmati ngunung. Kan jang lali pulang jenengan, iso undu sembahyang mau cokor anke gini. Kia ikon dusun-dusun, ini orang patek diantuk, berapa patek dimul. Meneneng kia ini tumpahnya sepeda hodok-hodok. Lah kiai kok ora sukses. Wis dibiyen sing mari ngaji kuwe iku ya kuwi, duwe anak ya wong kuwi, duwe putu ya wong kuwi. Kok kadang mbok rasani kiai kok ngepir. Kiai niku sarone kok ngepir. Aja rasani mbok. Wali santri masyarakat sing paham nang urunan nang tuko. Mungkin ini bayar apa gratis sekolah ya? Sekolah gratis. Lah guru ne mangan napa? Mane kanca-kanca guru, kanca-kanca pengurus yayasan pun padha kula ya mulang kok padha gurune. Sian kiai kula nek nuturi jong, kowe nek wis mulih kok pondok, pokoke mulang sedina sing rong dina dienggo pager, dienggo tolak ha. Kangelan ngopeni anake wong, kok anak mlak diopeni Gusti. Keluargan digambangno Gusti. Nggur ngandala oleh bayar kena sakti oleh nang madrasah. Wong bos le jare caire ora jelas. Kadang cair kadang ora cair. Lah nek ora cair kepala madrasah bingung, di BPKB ya sekolah ra lulus-lulus. Lha kira boten? Jagung rong panen bos ora mudhun. Kepala madrasah mikir, "Ha iki dadi guru-guru apa BPKB wis sekolah." Ibu seorang tunai, ini takkan ngantar ini PM nganggur atau orang. Ini yang mana kan? Iya. Oleh berjudi yang mangan kabeh, labinya yang api-api ini. Iya. Ini kan terus no khidmah, teng agomo, madrasah, teng pondok, teng RA, teng madin. Ini guru madin bayarin apa orang cetak. Ini apa kan? Iya. Kula yang ulang ini dinian, juga ya mangan. Ya luweh-luweh metu esuk nang mulih ya nggo berkah. Awan metu ya nggo berkah. Bengi metu meniki ya nggo berkah. Kok jare cah pondok, cah madrasah supaya dadi apa ya dadi apa-apa, mangan apa ya mangan sego. Halo. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula terusno nggih. Nggih. Iman tok ngira nang sini dari parae. Terus kok bos ora cahaya. Sawangane wis arep-arep sik. Selalu ala Nabi Muhammad. Ngoten nggih. Ayo kiyaine teng dusune piyambak, piyambak tokoh para sepuh nggih padha dimul. Nek pengin urip kula jenengan sak anak putune diparingi baro. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken dening Allah. Kula terusno nggih. Oh, sampai esok. Ini seorang kroso loh, ini sampai 1 jam. Oh iya. Sekolah, lembaga, madrasah, mulang muruk, ini kurukunnya wonten tigul. Kamu nih, biasanya yang wonten diklat, kurikulum saya berubah, menteri ini ganti berubah. Barikat SW 13, per 13 saya ada kurikulum merdeka. Kalau dilantuhnya hotel mus
Kok merdeka buat dua reo pahira. Kalau yang santri madin ngaji kita pun ya punya kita pun nawa dan kemudian jurumiyah imriti takre patul sak turun seyura yang merdeka sih membawa itu yang mangan kabe. Ini berubah gue ngono berubah tapi madrasah sih ini aja beru. Jadi not pemerintah merdeka nih tapi materi lokal kearifan lokal aja sampai ini. Biasanya ini ada pelatihan yang disebut tokoh-tokoh luar negeri. Socrates berkata bahwa pendidikan adalah Plato mengatakan lupa dalam Indonesia alim-alim ada buku namanya kitab namanya Tarbiyah wa Ta'lim dikarang oleh panjenenganipun Syekh Mahmud Yunus Sumatera Padang Panjangipung Sumatera arang kitab jenis Tarbiyah wa Ta'lim ono 6 juz. Pinten, Pak? Halo. Iki ngrumakno to ora lek kowe. Ngene anggur jek kenceng saiki kok kene. Niku mengatakan ngawamilu taklimi salasun. Rukune mulang iku ana telu, siji al-muallimu, loro muta'allimu, telu al-ma'lumatu. Angel temen wis basa jone. Mulang muruk itu rukunnya telu, kudu ono guru, ono murid, ono maklumat ilmu pengetahuan. Si LKS yang kita si sembarang dunia. Iki nek telu raiso rumpuk raiso dongu, kaya pedang jahe, iya telu ono banyu nih, ono gula nih, ono jahe. Nanti orang rumpuk telu jahe tak disugono. Monggo ini nanti terbos. Makanya apa-apa yang ngelumpuh jadi barokah. Wes orang ambil ono gurune, ono LKS gedung yang duwe nang orang di murid sing bilang sama lengak le lengo. Wes gurune ada, muridnya ada, LKS orang teko-teko. Wah gurung di kelas angin ibu, assalamualaikum. Anak-anak LKS nya belum datang. Tak ceritani ya. Gedean idul sekolah itu ada gerumbul. Sak semester itu ada gerumbul. Mergo LKS-nya belum dah. Seng medeni wong neh ini nek kitab LKS-nya ada. Muridnya kode budal. Yang saya guru deh seng orate. Ini lah orang murid. Halo. Guru bina orate kok. Murid itu keluyuran. Seng ulang sopok gendrumbul. Sinten? Kalau ini kedatangan guru niku penting. Siji guru, loro murid, telu ilmu banget. Guru bahasa Arabmu ngalim. Mbak Sula semua. Bahasa Arabnya jenenge mudaris. Bahasa Arabnya jenenge ustadun. Nek wong kare kok jenenge mursidun. Ono guru jenenge mur. Bahasa Inggrisnya jenenge teacher. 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 Nek wong Jawa narani wong buyangan guru apa? Guru niku digugu omongane. Ditiru kelakon. Guru kencing berdiri, murid kencing berlari. Mulane dadi guru ku yang elang-elang gampang. Nek kadung gelem dadi guru sing tenanan nek ora ora bisa. Medeni dadi guru to Pak, nek dokter kang nyuntik kleru mati wong sinta. Ini guru keliru pelajarannya mati sesak satu generasi. Lebih ada betul anak-anak rumpun ini mana ada 7.5. Itu yang berkoro. Ini guru tarah keliru labut aja. Keserah keliru bayaran rapat dekse. Sesak khawatir Pak Rod, sih kok jalan liane langkung lah. Ada amin Allah huma. Amin Allah huma. Guru niku dawe yai pake Mbah Mbah Ngajineh selawatan kula tak matur kali konco-konco guru. Guru itu ada tiga tingkatan. Ono jenenge Sayyidu Ta'lim. Apa? Sayyidu Ta'lim niku guru pokok isolum maklumatila adhanit talamin. Bahasa Inggrisnya uang hanya sekedar transfer of knowledge to the brand of the student. Understand? Yes.
aku sarungan lah yang ngurungono yupil gari. Nana lo yang berbahasa Inggris, lo pula nanti ngulang ono santri ke Chicago. Saya pernah ngejar satu luar negeri bapaknya. His father is the president of Islamic Center of California. Mas, lo masih ala Muhammad. Ono guru ajar, tapi ini madrasah insya Allah buat teman-teman ini. Ngeten toh. Guru pokoknya teko, raine ketok kepala, kepalane sekolah. Tanda tangan daftar hadir, mlebu mulang. Mbok mulih neh, bapak anggere ulang mulih gaya. Syukur-syukur ra kecantol sertifikasi, syukur-syukur ra kena IM. Pasing, syukur-syukur ra P. Pokoke dhuwit tak, sing penting teko dhuwit, teko dhuwit. Anake wong muridku kelakuan apik ora urus, ora melok dhuwit ya. Kau tu nak jebol-jebol pirang-pirang, meneh-meneh di kota-kota be. Madrasah lah betul-betul dah buge. Iya orang tak kau ngapi-ngapi. Kau jebol-jebol tak. Oh, nasi ulang gurungnya tentali, tali nasi di dalam. Jadi ngan, jasa buat coplak bongo, buat coplak bongo. Mangling kamu. Oh, nak guru yang lebungnya tentang jebol ni. Assalamualaikum, selamat pagi anak-anak. LKS-nya dibuka halaman 11. Sudah. Sudah kerjakan. Ini wong e HP-na. Mau terus beltet, selesai belum PR. Sesuk mlebune ya kerjakan. Urung bak PR. Dadi sak semester kerjakan PR, kerjakan PR. Usul. Umur nek njobo-njobo kota-kota besar pirang-pirang. Tapi tidak di madrasah amin wauna. Nomor kali ono guru jenenge Syekhut Tarbiyah. Guru tidak hanya mengajar tapi juga mendidik. Yo ngene iki ning guyangan saya kakak. Nuntun anak wong-wong nulis. Ono sing ngombe nambe ngadeg le, nek ngombe jembe ngadeg lungguh wae yo ora ampe. Le nek ning ngarepe guru lungguh yo hormat opet. Ono lomba yo melok nganti lomba ngoh guru-guru nih. Mergo pengen boleh. Lah ngoten to, Pak? Ya ora ketapane lho direwangi nglem. Sing ana ngoten iku nggih teng madra. Sing nomor 3 niki lho, sing penting malih. Ana jenenge Syekhut Tarbiyah, guru yang tidak hanya mengajar mendidik tapi iso ngundakno derajate santri-santrine. Murid-muride nalika mumpun lulus. Biyen nek ngulang metodene ya kalah karo sing diklat-diklat. Tapi yang mbah ning ajine ngono kok barokah-barokah ya metu ke padha dadi wong sing sukses-sukses wong sing mulya mul. Mergo gurune manitirat kaya guru-guru guyangan nami nomba. Nek bengi padha melek ndongakno santri-santrine nek ana sing nakal ora dikeplaki tapi takokno anake sapa mboke jenenge sapa. Nek bengi dijalukno Gusti. Mriki atus sing ngoten Pak Bu nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Zaman nagerake wong kang padha lali marang Gusti Allah ora padha wedi. Wong kang bodho ora padha gelem ngaji. Wong kang pinter wegah mulang tanpa gaji. Salli wa sallim da'iman. Salli wa sallim da'iman. Wal ali wal ashabi man qad wa'a. Wal ali wal ashabi man qad wa'a. Iki lho Pak Bu, nek madrasah iku ora dulang tok tapi dididik guru-guru nek kiai-kiai ini nek bengi sih ndonga. Nek teng sekolahan gurune lare-lare nggih bapak ibu guru, bapak kiai, nek teng griya gurune bocah-bocah ya wong tuane dhewe. Lah nek wong tuwa nek bapak-bapak pun golek duit lah kebase wong lanang. Ibu-ibu kula nderek pesen, ayo tiru wong kuna-kuna. Biyen bapake buruh kulit tapi anake kok dadi wong mulya-mulya. Iku mergo mboke gelem tirak.
Wong biyen anake jah ora kok dikon ngaji sekolah tok. Tapi nek siteng dina wetone diposoni. Mriki sik wis poso weton. Bu. Saiki lak ulang tahun. Hari kelahiran ulang tahun pesen kue. Nggih. Kupono lilin gawe dekorasi. Wah. Undang tangga-tanggane sing cilik-cilik anake sampai ono menjadi tradisi. Nek karo kula mboten sae wong dikon nggawa kado, kadang ada bapak eran duwe anake pure ora budal, nggih. Ada nyanyi-nyanyi. Panjang umur, panjang umur. Nek nyanyi ini nek panjang umur sik sae-sae mau. Bom. Sian Mbah Lasno yuk ngajari jenengan konten niku lho. Dengan tubuhnya terus keplok-keplok nyogroi balon barang. Lah mboten nembak nggih. Wong kuno-kuno dikon poso mergo Kanjeng Nabi niku anggere hari kelahiran nggih poso si Kanjeng Nabi hari Senin dipun lahirake meneh poso dinten se ingin nopo kemis bapa somer go kemis ni ku laporan amal mingguan akhir minggu amal lo jenengan dilapor no tenggene gusti Allah digowo mulai mani poso ni Senin kalih ke Senin ni ku hari kelahiran kelahiran ni ku poso Jawa ni jeneng mewe ini boten ajaran kejaran dan ibu bu anak putunya di poso ni ye. Eh kok pengen datingin ibu tirakat bapak yang boleh du kalau orang ngomong lanang kok apa seorang orang patah nanggel tapi keselam ning sawah ini tegal ke bunda bapak yang kesel bagus rezeki ibu yang ngimangi tirakat poso weton ini ada rezeki bro kok ijajan pak lu ada sudah kok kok pusing lo kok ini pengen anak emul. Lho ngoten Pak, iki blonjo barangmu ya sing luwung. Ada ngono wong lanang ning njaba iki lho mane ya Allah. Kanca sak warung dibayari kabeh. Kowe piye urung rokok-rokok namek pisan kabar panenan. Aku nek ning omah karo bojone anak-anake nemen ditiamet-amet ana ta ora. Wonten ta mboten? Kan nek kadang ana wong wedok nek sing lanang muleh. Wong ini jeding celana di channel wedok kok kok sak preso. Ono napa ten? Nggih. Kadang remen dhewe nggih. Wis terus ora apa-apa. Ngancane wong lanang ngomodel ngono kuwi, ampe tamen. Pak guru gadoyan tahu. Mangan jeneng entek selawe. Nek turu melu aku sandang pangan golek. Jalannya PDS nolak, ngoning ngomong model ngomong. Makan lo mau bangke, makan rezeki gak naik di Jokowi. Uang pun yang sudah oh, insya Allah hijolnya langgung kata hijolnya nopo. Diselamat no, melainnya nih uang Jawa muni dari pagar mangkok. Kau luwe kuat timbang pagar tem. Karena yang boleh uang pun yang lo mau lape kena belai ras itu, apa kena musibah ya ras itu. Lomo, apa? Ya, ya lomo wedan apa papat ni lagi. Jawa, wonten Jawa nanten. Ibnul Juz radhiyallahu anhu dawakan, wonten ulama pandawakan. Ngasare sedekah ning gone wong sing sedekah ku banget agunge. Wa ingga nadzaliman. Senajan wong endo ana wong kadang salate ya ora patek bebek. Wong salat tu ping 5 nandeke ping 3 ngene kene ya ana. Sing aku tak takon to iki rembugan ngono to nggih. Salat wajib perlu ape gansal. Lah ana wong kok salat ning gur ping 3 kadang ping 3 nek rondo umat ya 3. Nek ora umat ya gur ping 3. Kene ana. Iya iya cuman cireng to. Wong iki rembugan to. Jenengan titeni kadang solatnya bolong tapi dia kok lomo kok rezekine lancar anak bojone ya selah kalau orang bener lho solatnya yang bolong mau bener-bener dia tetap keliru. Halo
tapi lomane yo tetep dijoli Gusti. Loma kok delok wong dolim kalah. Ada ana wong ape maling lho, Pak. Iku sebrokoan barang. Eh muga-muga selamat ora kona. Ini sembuh iya anak yatim. Mas aku dungakno selamat ya. Halo. Aku ape maling aku ngeduaras iki. Nyangoni bocah yatim. Lagi rambut orang duit kayu lagi, ketak ketok yang paling selamat. Oh tu nali pak ini, tapi tak buat tokel ni sudah kok. Aku cuma nak yang mugo-mugo nyantol lah. Lu ni yang dilalah, kau yang diparinginya. Lu tu orang bener no nyantol ni. Lu mau ni lu. Halo. Mau petunai limpeng lah, tapi nak amit amit. Kumpul lo nazaran yang di sini, tengok pas neng warung, mana pengajian dia itu sanggup neng buruk orang itu. Pedok kata orang dah nak kata ni leh. Allah ilah, orang mana nak orang leh pak? Jupu-jupu terkenal sampai kumpul tu orang ni orang itu orang tahu dah liannya. Musik lo, wa ingka nafasi konsenajan pelaku dosa-dosa besar. Biar ni orang wedok nakal, hadisnya sahih. Orang wedok nakal itu orang ini apa? Apa dia? Niku esok, kowe sedaan budal barang, apa barang? Barang iku ya. Ngantor. Barang wis ngantor, ngantos siang boten payu-payu sampai sore mulai. Barang mulai iku ora kuat numpak kendaraan, numpak Grab ditoro saiki Grab ping ojek ora ono duwit ora hasil. Metuoro, roto kini tegal-tegal no sumur, bergolos sumelak ya mbak ini dong orang ya orang no timbangnya sepatu ini ditarik ini digingung. Halo? Barang pun mubi, laki abe balik ono asu melet meh kalau orang ngendor nakali tapi lo mani layo cahaku ini uang duwe akal, ketelak, rano timbang sepatu tak tali, tak bungung ini asu rata umbe nih. Daerah iso nimbo panasih kaya ini mesti mah nanti wes timbak no diumbek no ngombek ni asu dadek no ridane Gusti Allah akhirnya wong ini oleh hidayah wong itu nakal ini di akhir hayat dedek itu gak mati husnul khotimah dilebok no swargane Gusti goro-goro ngombek ni ngombek ni kirek itu dadek no ridane Gusti Allah ini nak ngombek ni kiai. Paham maksudnya? Menengnya kayak berkat kong saya ini kayak pokoknya lo mau kunciin nggak kok? Lumpur. Ibadah lo genep-genep lah lah pak. Ditambah nganggul lo mani. Moga-moga oleh hidayah itu sih. Kelak kemis bolong-bolong, poso bolong-bolong. Bagi gua ada yang medit pi. Aneh aku repot. Halo. Linteng lalah ketung. Halo. Kulo terus masa ini engkas ge. Wa ingka naka firon senajan wong sing sodakoh sing lomo iku wong eka Cino ya yang sodakuan barang enggak punya siapa lagi non Islam ini gitu sing lomo-lomo Cino kok uripin ngurunah ya omah aku setumpuk mobilnya mengti belonjo ya ini mall kemudian ibu kayak wong buyangan panennya saya ini Indomaret menye ngusul alam apa? Ya, nek wong sing dina-dina yen jauh lho nggih wong kafir-kafir. Wong sing tidak Islam yo dibales Gusti Allah ning donya tapi ning akhirat ora oleh bales. Ane kula jenengan termasuk pengin genah uripe di samping tirakat yo kudu wani lho. Oke. Syukur-syukur Mbah Bu'e anakku tak sangonane patekan sekarang berbasalah di Fatihah. Ngono lho carane. Halo. Apa yang wong kuno-kuno? Selani ya tasbih, astagfirullah, selawat. Sak istighfar kali nopo selawat. Wong kuno kena apa selani tasbih? Mergo filosofi ne tasbih kae jare tasbih iku muga-muga anake netes. Kadang dijeluk jenenge tasbih, ono sing ngarani tasbih nek tasbih Pak nek ono masalah ono kangelan tatas. Orang kasih
mangane nggowo gula sak kilo ora kok saharga. Mbah. Omongane ya ngono kuwi. Nggih. Jalon suwe tirakat dene ben manjing untuk anak-anak. Padang ya ono. Anakmu sekolah ning ndi, Kang? Oh, kene bar panen tak golek jagung sekolah nang kono adoh sekolah favorit. Daftar 5 juta. Sekolah dan tuh bantu para sadagang MI daftar minang itu paling murah kalau sih hitung juta kalau sih sanggurin yang kini daftarnya pinter Pak Ali daftarnya gratis bisa oleh seragam. Mono kadang ini sama si Ma itu kan. Alinya piye Ali. Sekolah gratis seragam dikai gurune sing mbok pai. Mono ana ranking juara wana kula tuku toto tumbang masalah kok bupati. Iya. Kok ora ono berese dari Ali piye lah Ali. Guru MI ke piye nek ngulang anakku ora pinter pin. Mono Pak, karo gurune barang sing lomo. Biyen guru ngaji wonten nceritake to. Guru ngaji, biar nak dilah, nak anggap dilah teplong, okay? Treader, pol-pol ini, ya ini rodok luwung juga yang dilah setongking, apa? Dilah apa lah sih? Dipompon, apa? Strongking, Petromak, eh? Petromak, bukan Petromak. Supaya yang menunggui. Oh, kadang kiai lah, ya uang lah. Kadang yang duwe, kadang yang duwe. Ngaji nang zaman biyen dikompo-kompo dhewe di jarum bos-bos. Suatu saat kiai nang kentekan duwe, ora kelar tuku gas, ora kelar tuku apa? Suwe-suwe nulis ning burning itu. So, kene mulai ngaji ya, Bapak Amam kandhani nulis sumbilarai. Ayo, iki waca ya so. Ba fathah. Mudi sing banter le. Ba fathah. Ya fathah ya ra fathah waca ya ra gua pokoknya ambil mulih guru dalan apa lo ya ra ya ya ra kita kada di kiai tak ya uang deh gua kalah raso ini lo lah balas saya uang makan yang dijual macam yo, mata dia. Mau diwanten bapak ini seorang gak nunggu sama bapak Allah. Dah sih bisa tulis sarah kan bikin nanti ya itu. Tapi kira kau kalah lagi dong. Sot fatha. Sot fatha. Ba fatha. Ro fatha. Wajo. Gue ini nih dengar bikin dia itu wajo yo. Sesuk buca-buca ini sobaro. Sobat iya ini dapat urat inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wah, kalau aku sih ngerti lah dia ini sepol begelet ya praidi seiki bak doma ya bakah ya roh bakah roh ucap ya roh kan ulang pak mbok ngomong aku tak heran gede mau nih bapaknya ngajin lah aku sudah lama banget. Lomo Pak Guge. Ono sithik ya sedekah sithik, wonten kathah nggih sedekah Pak. Menawa kangge tiyang sepuh para lelu. Lomo sedalam Muhammad. Lomo sedalam Muhammad. Nomor kalih muta'alim binambar bari kene mulai. Muta'alim ku murid, kadang ono wong desa lalah Pak mergo jamane wis android nggih. Sekolah kan favorit di anak sekolah madu-adu. Layar larang kadang demi gengsi ben dadi iki dadi ana gagale digawa mulih neh. Halo. Nah ning ngono prota lagi dilebokno madra. Kadang lagi dilebokno pon. Wan me kiai nggo gula sak kilo. Rokok supun sadah. Yai. Anak kula teng mriku mboten kerasan. Teng mriku-mriku kadosi mboten cocok duka pergaulan bebas. Akhirnya nyenten sekolah ditokno
Kaniki kula pasrah nun jenengan mugi-mugi dados lare kang saleh. Lare kang apa? Modalnya gula satu, rokok sukun sah. Jalur anak eh. Soleh. Wes proto lagi juga dengan kiai. Nah apa-apa sekolah nung kono kiai dibagi sing proto. Jangan betul. Bok sing pinter ya di jalur neng pondok. Mau neng mulai nanti jadi kiai tenang. Halo. Sing proto lagi dengan kiai yang bikin kiai tukang las nung tapi. Kisah pinter-pinter saya reging-reging kolok, gawon senori kano, pondok no, deh. Menek mula lah, insya Allah orang kalah, dek kono. Halo, halo. Pun sing terakhir al-maklumat, maklumat iku ilmu pengen. Iki pak kepala madrasah, ibu kepala RA, kepala mati nyun sewu. Biar juga jangkauan boleh ke KS yang paling murah kak. Ini lah orang gitu, KS boleh yang paling murah. Saat ini rawan sama LKS rumah. Kadang-kadang ada materi kurikulum yang kesusupan materi yang buatan ahlu sunnah wajah. Ampun murah itu. Termasuk kalau dari pesan syukur-syukur yang tengah MI beriki sih ada muatan lokal. Yang barulus MI gini apa ngaki betul saya usah beri ibu. MIKN yang gak lulus pokoknya iso hidayatus sibian apal lulus MIKN metul iso mimpin tah warung panggil motor panggil warung punya ciri khas diwi-diwi ini warungnya mencukupi kebutuhan masyarakat sah sekolah jatuh MI hidayat nomor ini Nurul Huda beres. Mbah Mudin betul berangkat TMI gini masih sombong gali rasa ustadz berjanjian yang gelecek rasa ngebon konjo bos tidak marah ayo muatan lokal tinggi ajaran yang kiai aku kursi ojo sampai ditinggal bangunan yang pun sae murid yang pun kandang gitu pun rasio pun jalur maksud bangge kalau bang ini buat tanggal dulu yang ngasih ini guyangan nih eh pak ras ini lagi ya rasa galu-galu sesuai ya tanggal buat dulu ya betul nih kirang langkung ini ngapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.